Sri Yesus pamong pitaya panglimbang 5 menit dina Setulegi tanggal 9 Mei taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 15 ayat 18 tekan ayat 21. Pamong tegese wong kang kejibah ngancani, nuntun lan momong. Kabutuhake anane rasa sabila karo kang diemong supaya bisa dadi sawijining pamong kang becik. Sabila amarga pamong nglakoni dhewe lelakon-lelakon kang dialami bocah-bocah kang diemong. Marang pamong kaya mengkono mau, lumrahe bocah-bocah padha lanut sarta ngrungokake lan nuhuni arahane. Ing satengahing para murid, dina iki Gusti Yesus mapanake diri minangka sawijining pembimbing utawa pamong kang becik. Gusti Yesus pirsa menawa para murid bakal dimungsuhi dening wong-wong kang mungsuhi panjenengane. Apa meneh Bapa gurune wis ora ana satengahing wong-wong mau. Mesti pikirane bakal goreh lan giruh. Kaya gabah diinteri, para murid bakal pating blulung golek cekelan lan sengkuyungan. Mula pamong kang pirsa sadurunge winarah iki kupiya paring paneguh kanthi ngendikake menapa kabeh kang bakal dilakoni lan tumempuh marang para murid luwih dhisik wis kaalami piyambak dening panjenengane ya Bapa gurune. Sadurunge para murid dipaika, dikuya-kuya kepara diangkah patine, Gusti Yesus sang guru wis luwih dhisik nemahi kabeh mau. Gusti Yesus karangket kakaningaya minangka pangewan-ewan pinentrang ing salib lan sida. Kanthi pangandika dalem mau, Gusti Yesus ngersakake supaya para murid ora padha ngedhap lan nglukru. Para murid kakersakake padha sinau lan ndadekake sikape sang guru rikala ngadepi kabeh mau minangka punjer lan panter. Kanthi mengkono, para murid bisa ngemperi panjenengane. Rikala memper ing panandang lan kasangsaran, para murid mesti uga bakal bisa memper ing kamulyan dalem. Sebab ora ana panandang lan kasangsaran kang muspra rikala kabeh mau dumadi minangka konsekuensi minangka penderek dalem Gusti. Sapa kang kepengin nderek aku kudu nyingkur diri, manggul salibe saben dina lan melu aku. Mengkono pangandika dalem. Saka kono para murid mesti antuk paneguhan satemah kukuh imane. Para tresna pelem kinasih rikala nemahi kahanan lan kang karasakake abot, biasane aku nglusu ing ngarsaning Gusti Yesus kang pinentrang ing salib. Jroning weninging panglimbang aku antuk trontong-trontonging pamupus kang gawe padhang lan kekuatan. Lah iya Gusti Yesus wae saguh nandhang sangsara kang kaya mengkono, kamangka panjenengane ora dosa luput. Geneo aku kang mung ngalami perkara amung kaya mengkene kok rasane ora kuat. Gusti nyuwun kiyat. Banjur kepriye karo pengalaman panjenengan para pandemen PLM? Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi kawula tansah enget mring sedaya panandang dalem rikala nemahi pengalaman awon ingkang boten kremenaken. Kateguhna ugi sedaya sederek ingkang ngantos wekdal menika tasih nandhang sanggan awrat awit ngekahi kapitayan minangka penderek-penderek paduka. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.